Ih, mana tas bro? Ini siapa ya? Rezeki apa ya? Kalian, oh iya ya. Tiliknya apa? Aja, pun udah pelajaran agama, nampak bro be. Kamu diomongi orang ini jadi sing udah akeh dewe. Ya ora urus. Siki karo mau ya beda. Tunek, siki ya siki, mau ya mau. Duh, ngemelu dosa apa ora ki ya? Dosa siapa ya? Dosa-dosaan temen. Waktu di sembayang dosanya hilang. Ih, aja, kadang-kadang boy mbok engko ana sing duwe malah kasus kepriwe. Ora urus, yo sing nemu. Aja. Iya. Napa wong apa ya? Beres ke. Progres. Hei, Allahu Akbar. Sama Allah di mana kami dah? Ini kayak sembayang. Gila kok? Ngapa gue? Yang iki nemu tas nang kene terbuka kok kemana-mana rezeki. Godku. Dong sing nemu. Wes. Bener yang kita lagi sini apa jajal? Wih, isinya telekam. Kamu siapa? Aja, dia masuk ganyang melalui nyelok nadine, gelut disit. Tasku. Oke, ngerong adel. Ini ki ya, kayak anak peku. Ya. Oke. Mirip sing dua. Ya, ih. Mirip apa ya? Wih, ya, artis Korea. Manjot. Wis lah, Mana balik? si dene ngurak. Kopi tak kurang apa? Pengen beli dewek. Udah, paslah. Tengok disit. Ya. Iki bae. Tenean wis matang, entuk mani. Pengen dilalah. Wis jaga tasku. Jadi aku Ramadan. Ya yuk, kencot. Aku melo. Ora usah Lah, aku bener jaga kok. ora tekagep. Tapi gue kok aku. Ya iya. Ngerti bakal bocah sing enak nang ndi. Ya. Sing bayari sisa, Bang, kok beda wis entuk mau store tas nang sekolahan. Aman. Akan ada. Oh iya. Kok ngerti iki dhewe wis jagani tas iki ya. Jare ditraktirna. Ya yo. Si kemangkat bae. Cocok. Yo. Ya, Nanti ayo. Beneran kayak gitu. Kok apa kok carry? ayo. Ayo. Yo. Ada ya? Gue pak sore. Ayo nak kene. Namanya patrol ya, kok kan? Engko tak duduk ning kanan nggih mangko iku, Mbok. Sisan kertas minyak, Mbok. Ora bisa. Bisa, ora usah terus yo. Rampok bae. Loh, kancamu mau sing jenenge nggih? Ora anak. Wah, besu. Ya wis tak tinggal ya. Apa? Stek apa? Baksone madang lah. Oke, buatmu. Ya. Enak ya, boleh ya. Kacangnya telur apa dah?
Sat ngerang temen ngasih kok. Cat panas. Kan mau terus dikuras dong sekarang. Bikin cok. Mangane gapak ya. Bakso yo ora wareg. Ini kan bandel. Terus temen ya. Aduh, alangin mah perok ya. Iya kok. Ilungka gulune. Pedes ya. Tenang, Mbak. Nyong. Mau ya. Lu ngomong apa Miki? Sudah mau jadi. Oh iya. Jemur dan bibir saya sudah panas. Ada baju. Gue dhisik. Allah, bro. Wah sih, udah tak nyong. Nyong cucet. Bukan lengko wah. Saya kena kai. Lebih aneh kok kowe. Sedih. Anake. Cici ya. Apa tak lagi orang ini? Kayu ula. Nih, kira kue. Dening enteng. Enteng maning ge. Terus banget iki lah. Beli baju, suara kiki. Ayo. Ini botol ini bawa teman sih. Ya, kalau mau diteladan. Iya. Yuk, Wis, Pak. wes. Ayo. Biar dhisik. Oh iya. Pak, ya, kita kene ya. Oh iya ya, hati-hati ya. Yuk, ngesuk gambar jalan maning ya. Rumah, kan terus nggak lari. Air.